Jenengan kan jumeneng Yul. Nggih. Nggih. Oh. Warga masyarakat mriki pun kangen kali jenengan. Mboten warga masyarakat mriki tok. Rombongan kula nggih pun kangen kali sampeyan. Prae sedina gaya ngapa teh pokoke Yuli. Lho, terbayang-bayang apa? Temenan sing ngeson bayi ya. Masa dipadakna entok wae. Deng kaya nggonku nang omah ya. Yul. Dalam-dalam. Nggih niki sami tesi kata sing sami wungen apa mbok? Alhamdulillah tesi, Mas. Sinten mawon? Wonten Bos Remon. Nggih terus. Om Muhdi. Ada temen Om Muhdi. Iya kok, anu berkat kana. Kan ngendi lho? Apa ya dene ngerti temen sampean? Iya kok, bar nilikin Doro Ayu. Apa iya? Sinten Mali? Terus Mas Betor. Nggih. Terus Pak Kardi, oke sing saking Kalipo, Kang Sahirin, Om Gestek. Kamilin, Pak Kamilin, nggih, Pak Sadiono ugi tesi. Oh nggih, Mas Wahyu. Heeh, Mas Wahyu. Tesi wongon sedaya niki. Alhamdulillah. Bos Tohari kalian Ibu. Oh nggih. Tesi wongon nggih. Mangga kula dipun paringi lelagon sing nang semaken teng ati kula. Nggih, lagune napa niku? Henten sing nyuwun lagu Lintang Asmara. Lintang Randa Asmara. Sinden Jambalas. 5 tahun. Dusu banget. Iya. Ora tahan nyong 5 tahun. Apa iya? Balak kesuwen. Kesuwen? Iya. Apa iya? Sedina be ora ana. Waduh. Ah. Sedina be kerasa setahun ya. Iya kok sebanget. Kapan aneh? Mas Geduk Sadewa 9 patilet telu. Duh. Patila telu. Siji bilara ya Yul. Iya penting telu lah aja. Betul ketiye. Beda-beda mengko. Betul ketiye lah. Temenan sih Iya. Lah. Aku Lara takut. banget. Aduh larane. Aku takut. Lara lah. Lara Perih ya sih. tulin. Perih. Perih. Ya iya. Apa iya? Ya mau kepatil ya perih lah. Aduh, jero apa orang ngrematil? Mandan jero banget toh. Aduh, Iya mulane aduh. gede mandan akeh. Apa iya? Iya. Dilap apa ora? Ya tilap. Main aja kopor-kopor ya. Brabas iya. Iya ya Allah ya Rob. Iya jangan lupa pakai tisu. Karo apa? Tisu ngelape getiye karo tisu. Oh iya men higienis Ya ya. iya. Oh pikiran Ben penayagan ora aja infeksi. jorok. Main aja infeksi. Iya. Mau di betadin. Betadin. Iya. Alkohol. Nah. Aja ngomong patil-patil bae lah. Iya Keri. kok lah. Keri nyambe wedi. Iya wedi banget. Iya. Lah niki wedi. ajeng nyekar napan jenengan? Horanda. Ya wis lah, ngranda Wis bae. ora tau ngranda lho sampean. Iya saya banget kok sedina orang nyanyi kue kok. Sedina ora nembang kowe nelangsa banget dijaluk bae nang Iya arum sih. kok. Resah dan gelisah kok. Harum jaluki randa bae sih. Iya kok. Iya. Yo, Mas. Randane Monggo. Mas niki Mas. Dalam? Iya.